ora kok padha. Wong sing anut ridane Allah iku ora bakal padha mbek wong sing ora anut ridane Allah. Gum te kabeh darajatun niku duwe pira-pira perbedaan, di pira-pira derajat. Ashabu darajatun niku sing duwe pira-pira perbedaan kelas. Inda wahi ora sandinge Allah atau mungguhe Allah. Atau menurut hukumnya Allah. Khaliful manazil tegese beda-beda posisine. Kaliman mongko tetep kedhe wong kita bakal anut sapa man ridwane ing ridane Allah atau tetek ganjaran. Waliman lan kedhe wong gak akan balik sapa man bisa tati kelawan bencine Allah alika budi entuk siksa. Wa wa ta'ala kasiran dat sing ngersani bima lan apa ya malu kang nglakoni sapa wong akeh. Payu jasihi mongko males sapa ing kabeh bihi lan mayam. Laqad manna wa teman-teman maringi sapa Allah alal mukminina ing atase pro-pro mukmin. Itfa. Nalikane ngutus sapa Allah ing dalem nalikane ngutus sapa Allah krana wis ngutus sapa Allah taala. Lafaz itu nek ngene Quran maknane kadang ida, kadang maknane iku taklil. Terus kalla wal qamar wal laili adbar wasubhi ida asfar. Itu jelas di mana ida. Mana ada sing jubah maca ida perkarane wis ngarep-ngarepe kalla wal qamar wal laili adbar, tapi wasubhi ida asfar. Kalau kayak gitu pasti qiraah itu ya kemungkinannya ida sama id. Dan itu maknanya sama. Tapi kalau ini itu ibada. Karena ngutus sapa Allah fihim indal mukminin rasulan ing rasul. Allah ngutus rasul min anfusim kang saking jenise al mukminin. Manane Arabian tegese wong Arab Islam kang sepadane wong Arab. Ya bamu supaya paham sapa wong Arab andu sange rasul. Wa yusrifu lan dadi mulya sapa wong Arab asrafa yusrifu utawa yatasarrafu lan dadi mulya sapa wong Arab iki rasul. Lamalikan ora kok rupa raja wala ajamian lan ora rupa wong ajam, wong sing ora Arab. Jadi umpama nabi wong ajam itu masalah. Silakan baca ayat wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min. Nah ngono kabeh ya ruku ora isa tok. Ora ayat wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min. Kabeh lah. Ora iso aku barang. Niku pentingnya hafal. Jadi ternyata memori apa tuh? Wes alimo sundul langit hafal Quran dia tidak punya memori itu. Dia akan kesulitan kan cari padanan tema itu kan. Wes saiki wong kafir ning dunya picet ora. Tapi selain Quran kan Rabbi lima hasartani a'ma wa qad kuntu basira. A'ma nopo ka a'ma hakikat. Ka a'ma kan? Karena zaman ning dunya ora tapi redaksine Rabbi lima hasartani ya artinya kalau Quran bilang fa'innahu minhum itu tidak jaminan kalau hakikatnya jadi kafir. Lah firqah sing ekstrem angger berperilaku kafir dianggap kafir. Ada kafir tragedi sejarah, halal darah. Makanya di Timur Tengah itu paling mudah perang saudara. Bukan angger wis ngono iku dihukumi kafir. Akibatnya dianggap halal apa? Karena lah iso wong Timur Tengah kok kandhani kode sami kok paten dinatan. Mereka sekali tidak cocok itu bilang kafir. Nah, padahal kita ora cocok lah kan dem. Tapi nak darani fasik wis aja muni ngono. Wong ora cocok ngono ae. Iku wong Indonesia paham ya napa? Bon saiki yo nak dadi kiai dituduh tenang ae wa maka ana linabiyin napa? Ayyah. Wah, iki sak kanjeng Nabi mawon napa? Dituduh. Apa meneh sak sampeyan tenang wae wis. Apa meneh nak tenan wis malah tenang. Jale dituduh mangan proposal kok tenan wah tepat. Dia malah ora usah gendho, pancen tepat. Pancen apa? Tepat. Bela. Iya ora bela setengah. Koroh jebule. Apa manit tabak ridwan. Apa man ana te wong itabak ingkang anut sapa man ridwan Allah ing ridane Allah. Fa ato amangka taat sapa man walam yahul lan ora korupsi sapa man, ora hulul sapa man. Ana ta wong sing anut ridane Allah, kaman iku kaya wong, gak akan balik sapa man, roda akan balik sapa man bisa sotin lan kebencian nawa sing Allah. Li maksiatihi karena maksiate man wa hululihi lan korupsine man to nyimpene man. Wa ma'awu te manggonane man jahanam neraka jahanam wa bisa lan iku elek banget al-masiru tenggon bali il-maksudi sing bali ya ten neraka jahanam. Wa Imam Suyuti nama anani nikmanu ngangge alfian wa karo maksud juga di mubtada apa baris minta saya guna apa abadan sidene buat mubtada sudah kumpul tapi sakjane ora wajib manane ngoten ya tapi kita pikir kadung muni ngono iya ya mari plasine ra seneng makna ala Imam Suyuti keruwetan tapi ngene kadung wa bisal masir iya kan berarti wa bisa lan elek banget tepa al masir gon bali iya ten rokok kalau Ibnu Malik itu sebenarnya lebih biasa
Wa idkarul maksusu ba'di mubtada al-khabaris min laysa yabdu abada. Nah ini maknane ya biasa ya. Wa bisalan elek banget al-masiru ten rokon. Iya bisal masir berarti mubtadae napa dibuang. Nah Imam Suyuti maknane betul kadung bulet. Gaya beliau begitu. Kena protes Indonesia sing Arab protes. Tapi dia wajib setuju, nek ngalem ya wajib setuju. Ana pilihan dia, ana napa? Pilihan. La ora kok padha. Wong sing anut ridane Allah iku ora bakal padha mbek wong sing ora anut ridane Allah. Gum te kabeh darajat niku duwe pira-pira perbedaan, di pira-pira derajat. Ashabu darajat niku sing duwe pira-pira perbedaan kelas. Inda wahi ora sandinge Allah atau mungguhe Allah. Atau menurut hukumnya Allah. Mukhtaliful manazil tegese gitu-gitu posisine. Kaliman mongko tetep kedhi wong itabaka anut sapa man ridwane ing ridane Allah atau tetek ganjaran. Waliman lan iku kedhi wong gak akan balik sapa man bisa tati kelawan bencine Allah alika kuten siksa. Wa wa ta'ala kasiran dateng ngersani bima lan apa ya maluna kang nglakoni sapa wong akeh. Payu jesi mongko males sapa ing kabeh iki lan mayam. Laqad manallahu teman-teman maringi sapa Allah alal mukminina ing atase pro mukmin. Ispat. Nalikane ngutus sapa Allah, ing dalem nalikane ngutus sapa Allah krana wis ngutus sapa Allah taala. Walafat itu nek ngene Quran maknane kadang ida, kadang maknane iku ta'lil. Terus kalla wal qamar wal laili adbar wasubhi ida asfar. Itu jelas di mana ida. Mana ada sing jubah maca ida perkarane wis ngarep-ngarepe kalla wal qamar wal laili adbar, tapi wasubhi ida asfar. Kalau kayak gitu pasti qiraah itu ya kemungkinannya ida sama id dan itu maknanya sama. Tapi kalau ini itu ibada. Krana ngutus sapa Allah fihim indal mukminin rasulan ing rasul. Allah ngutus rasul min anfusihim kang saking jenise al mukminin. Manane Arabian tegese wong Arab Islam kang sepadane wong Arab. Ya bamu supaya paham sapa wong Arab andu sange rasul. Wa yusyrifu lan dadi mulya sapa wong Arab asyrafa yusyrifu utawa tasarrufu lan dadi mulya sapa wong Arab iki rasul. Lamalikan ora kok rupa raja wala ajamian lan ora rupa wong ajam, wong sing ora Arab. Jadi umpama nabi wong ajam iku masalah. Jadi ngono menane kira oleh ketemu Arab teman-teman. Umpama nabi wong ajam iku napa masalah. Senajan to wong Arab ya masalah. Iku masalah ora perlu solusi, masalah ora perlu napa solusi. Berdamailah dengan apa masalah. Yatlu kang maca sapa rasul alaihi mengatasi wong akeh ayat ing pira-pira ayat Allah. Ayat Quran tegese maca Quran wa zakihim lan bersih sapa rasul ing wong akeh yuto hiruhum tegese bersih sapa rasul ing wong akeh menajuni bisa ing pira-pira dosa. Dadi gunane rasul niku selain mulang ku dina sangka dosa. Wa yu'allimu lan mulang sapa rasul ing wong akeh alkitab ing kitab Al-Qur'an tegese Quran wal hikmatan lan mulang ing hikmah sunnah tegese sunnah nabawiyah terus kitab-kitab hadis sahih. Wa inan sunai kelakuan. Jadi ciri utama ulama gini di nak film gini mulang. Nak mulang aja Quran tok wal hikmah mulang sunnah Nabi karena gini wonten tiyang fanatik Quran gak tahu ngaji hadis. Terus ditakoki mbek ulama. Kowe nak salat pirang rakaat? Ya nak dhuwur 4 rakaat, nak subuh kali rakaat. Bima ta'rifu dzalik. Apa ning Quran ana jumlah salat dhuwur 4 rakaat subuh apa? Rakaat. Nah, dicangkep sing apik. Perkara ini sekarang juga banyak kelompok anti sunnah. Alasannya hanya berpegang Quran. Nah, berpegang Quran saya ini wakimu sholat terus dia sholatnya berapa rakaat? Tetap dua 4 rakaat. Dari sopo? Nah, dari Quran di. Nah, ana Quran mengenai arba'an apa? Rakaatin mustaqbil al-qiblat ora ana ning Quran ana wakimus. Wakimus. Ruwet goblok ora barbar. Ora iso mung sunnah ora iso. Tapi nak sunnah ya padha. Kowe tau ngaji Bukhari Muslim? Nggak tahu, butuhnya takrib mungkin. Itu ya ulama. Lalu misalnya Fathul Mu'in takrib, tetap butuh ulama yang ngurus kan? Ya jadi kita takrib takoi. Lalu Imam Soro Sidina Ali, orang ngapal Quran, walim, kok gak dihormati, ngamuk Sidina Ali. Sidina Ali nanti nyekal musab kulon, wakal tuwapuk. Iki lo takoi. Karena wong seneng Quran dengan makna mushaf, dengan makna Allah mahfuz itu pasti keangkuhan. Mergo butuhe mau hormat nggih ulama Quran sing cek urip. Kok kadang yo mangkal jeneng ulama wong urip ana mangkal ngono. Jenenge manungsa wae. Tapi gelem ra gelem iku ayate pengira. Ayate napa? Pengira. Nah dari Sidina Ali selalu hadal mushaf. Terus saiki takok pengiran nggih mushaf itu nggih Quran. Udah bisa ya Ali itu barang mati ya. Ya iya butuh aku to.
Lagi sih masuk Quran bal wa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Lan kula ora pati seneng kumpul wong. Kok nak kula kecewa di zaman kuwi. Bahaya, karena Quran itu hakikat Quran di hati ulama itu. Karena itu sing iso maca. Wes ayate jelas bal wa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Jadi kaya kowe ini jenenge apa Quran. Tapi orang dadi ayat. Ayat itu syaratnya kusuk fi suduril ladzina utul ilm. Lah Quran kok takoki ra kena. Tetep butuh ulama. Mulane maki-maki Muawiyah ambek Sidina. Ora cocok aku lah, tapi nek ora hukum takok aku. Wis Muawiyah sadar iki bermasyhur kita takok hukume kumsan. Zaman iku ora ono takdir ora ono enak. Tiang bodoh burus kumsan iku anut pinten. Dari sini, ya apik belum takok jadi dijawab Ali. Padahal lucu. Kita Sidina Ali terus niku selalu hadal musab. Arab bocah takok musab. Anu kula niku pengaku Sidina Ali masalah ilmu ini wow. Sidina Ali ini nak memahami Quran dan ini sekarang saya baru belajar. Artinya Sidina Ali itu kalau memahami Quran itu enggak siakul kalam. Jadi dia perlahan. Saya sendiri tuh heran, cara berpikir dia itu sebenarnya setelah dijelaskan yang masuk akal sederhana. Misalnya begini, ini saya contohkan. Tapi memang nggak ada di tafsir karena tafsir yang spesifik itu rata-rata maudhu, enggak. Sama seperti tafsir Al-Mikbas, tafsir Ibn Abbas mesti masalah. Karena tidak ada ulama yang sanadnya muttasil bahwa Ibn Abbas pernah menafsirkan semua Quran utuh. Tapi ada saja orang yang mendokumen Al-Mikbas ditafsirin apa Ibn Abbas. Tapi saya tidak percaya terhadap itu. Meskipun saya punya kitab, tapi saya cuma melok kuala, kurang percaya ulama, kurang kira ulama, kok melok. Tapi saya punya alasan, memang saya punya sanad bahwa memang beliau tidak pernah nafsirkan urut. Karena semua sahabat itu kau nafsir urut alif lam mim sampai sana. Sahabat goblok namanya. Karena Quran itu turunnya makiyah baru madani. Mudah neng tartibe mushaf madaniyah sih. Baqarah madaniyah. Terus madaniyah nanti jadi mulai rata-rata ini rata. Bareng kafi mengisor mat. Makiyah. Mana tafsir Jalalain dikarang Imam Mahali mulai surat kafi. Surat kafi lagi kawin. Tok Fatihah selesai mati. Imam Mahali mati. Terus dengan Suyuti mulai alif lam mim. Kau Imam Mahali alasannya ngarang makiyah sih. Jadi nak ono sahabat kok ngarang Baqarah wan, gak mungkin. Hal. Soalnya ngomong ngarang itu makiyah sesuai tartibnya. Anu kula ora pati percaya ono riwayat tafsir Ibnu Abbas sampai buku kono ora. Jadi Sidina Ali itu duwe. Biasanya yang ada itu pas dialek. Dan beliau pas pidato ditanya orang atau pas wawancara ditanya. Nah, di antara yang saya percaya dan itu sanadnya mutasil. Ketika Sidina Ali menggambarkan betapa dahsyatnya banjir zaman Nabi. Ketika ditanya, buktinya ayat apa kalau dahsyat? Sidina Ali menjawab, napa niku jenenge? Inna lamma taghal ma'u hamalnakum bil kail. Jadi mau coba beberapa ayat terus wa amma tamutu fa ahliku birihim sorsorin atiyah. Sidina Ali ngendikan Tuhan itu zat yang paling terencana. Jadi Tuhan itu kalau punya konsep itu pasti terencana. Karena normalnya alam ini diatur oleh Tuhan. Kulun fipalaki sahun misalnya wa imin syai'in illa indana wajain wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Jadi kalau ada hujan itu pasti sudah ditakar sama Tuhan. Ada angin sudah dikendalikan sama Tuhan. Ini enggak ciptaan Tuhan tapi dibiarkan oleh Tuhan, enggak terkendali. Inna lama toho itu maknanya lanjut. Jadi air ini enggak terkendali, sudah toho. Padahal normal sunnatullah adalah wa imin syai'in illa indana wajain wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Ini tidak tentang banjir Nabi Nuh itu di redaksi mak itu toho maknanya apa? Rajat. Juga kaum Samud ya itu. Wa amadamu tu fa'uliku birihin sorsorin apa? Nah itu kan lucu kan. Jadi artinya birihin kelan angin sorsorin kang banget nyuara. Ati-atin kang bali. Iku sih finali. Jadi dia ini udah kemampuan usah bayang dong, banyu amaturan. Banyu luar kali ya sesuai aturan, luar gorong-gorong. Sesuai. Terus tadi aturan. Mulanya terus zaman itu, wong Khawarij bahkan wong Majusi akhirnya masuk Islam. Karena tidak ada bahasa bisa menggambarkan kenyataan dari Quran. Tekan ketika agak tertib, bahasanya inna lamma tohol. Ketika angin rata tertib itu disebut birihim sorsorin atiyah. Iku Sayyidina. Jadi dia memahami Quran nanti perlahan. Nanti pernah apa?
Dan teori itu yang sama terus dipakai Imam Syafi'i, dipakai ulama-ulama. Sampai angkatan kulo itu pakai teori perlahan. Jadi siap kalam yo cocok guri-guri wong rapati pinter niku. Meniku pun memahami Quran apa sesuai napa? Siapul kan. Iku kowe ra iso lah, wong meneh nganti per napa lafaz. Iku sidina. Jadi toho, banyu wis toho. Toho maknane napa? Nah, tapi sing iso ngene sapa? Ya sidina, sing iso ngendikan. Mushaf ra iso ngendikan. Jadi sidina ali selalu hadal mushaf. Kan arep percaya kowe Quran itu takok mushaf. Ya udah bisa ya. Iya. Akhirnya alim macam apa? Balwa ayatum bayinatun tapi fi suduril ladzina utul ilm. Ning dadane wong sing duwe napa? Jadi misalnya kita tahu langit bumi itu normalnya diatur wa min syai'in illa indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Lah iki qadare wis gak maklum, nggih qadare wis gak maklum. Jadi angine wis atiyah, atayak tunu utuwan maknane balik. Dengan ayat wa ka'ayyin min qaryatin atat maknane balik. Atas Bani Israel pengenan ifate wa atau utuwang kabir. Bali lo sing dahsyat, bali lo biasa wis repot malah wa atau utuwang. Wis parah napa? Lah banyu angin ning era Nabi Nuh lan era kaum Samud iku wis napa? Napa? Men kula kagum deh. Wong iki pinter tenan. Kodang tenan. Oh, sampeyan aja terus nyederano, sedina kok ora pinter. Kelirune wong jumlatan ngene iku nak ora roh detail, ora roh napa? Ora roh napa? Detail. Mau ngelem pokoke nabi ku hebat. Tapi nek ora roh detail kan kowe ora iso kagum. Ora roh napa? Detail. Iku sidina. Ana kula niku pengen sinau tafsir tapi full takot. Tafsir gitu mah enggak ada bukunya. Kalau ada bukunya itu pasti masalah. Karena zaman sahabat itu enggak punya adat ngarang kitab urut. Ya adanya pas dialek, beliau dalil. Ya paham, pas dialek. Ya gitu aja. Beberapa wawancara. Kados Imam Syafi'i lah masyhur. Ketika beliau fatwa, wong nak pitayamum bisafar karena tidak menemukan air, syaratnya kudu tolak bima. Nak ning isor kudu golek banyu ning dhuwur, nak ning dhuwur ning isor golek hawalaihi ngene-ngene macam-macam. Pokoke golek sik nganti ra ketemu. Imam Syafi'i ditanya, dalile napa golek barang? Imam Syafi'i falam tajidu ma'an. Wong tayamum kudu ra tok air. Ora nemu kan. Hubungane napa? Idla yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Ngurang tau golek iku ora entuk. Dadi dene cara berpikir iku idla yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Ngurang golek iku jenenge ora iso barani falam tajidu jenenge urung roh. Lah anak wis goleki ra ketemu lagi falam tajidu. Lah urung goleki jenenge lam ya'lam. Padahal Qur'ane dawuh falam tajidu. Ya terus mulai darane faqihul Qur'an. Orang yang memahami Qur'an simpel itu Imam Syafi'i. Falam tajidu ma'an nunjukna wujubut tolak. Napa wujubut tolak? Mergo nek urung tolak urung iso disebati falam tajidu. Ikla yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Nek urung digoleki urung iso barani ra. Terus Imam Syafi'i. Kalau ada kitab ini, Fiqhul Quran Imam Syafi'i. Ini nak dialek ini sederhana, dia tanya jawab mbak murid-murid. Sederhana. Tapi itu tadi mengikat. Misalnya dia ditanya, dalile napa nak wedok kawin kok butuh wali? Wong wedok nak kawin, ini kan butuh wali. Wong lanang ora butuh wali. Ini tapi nak dalil gampang. Jadi ketika wong wedok itu dipegat, terus kepengen balik ning mantan cucu. Istilah Quran kan fata duluhunna ayang ihna. Jadi fala tak duluna itu kan khitabun auliya. Jika janda-janda itu ingin nikah lagi, fala tak duluhunna kalian jangan menghalang. Andai kan nikahnya perempuan tidak bersyarat wali, maka ayat fala tak duluna tidak ada gunanya. Karena perempuan otomatis bisa wali dan tidak ada yang bisa menghalang. Baleni ya. Imam Syafi'i, kalau baleni malai. Ada satu peristiwa di mana ini ada seorang janda. Terus si janda ini senang lagi sama mantan suami. Mantan apa? Suami. Nah, ketika mantan suaminya mau nikah lagi sama walinya tidak boleh karena terus gelo. Tapi dalam Quran fala ta'duluhunna ayyang tisna aswajahunna idza tarawdu bainahum. Andekan ini lho, andekan para wali tidak punya hak menikahkan, tentu enggak usah ada ayat fala ta'duluhunna karena perempuan ini sekali suka ya kawin saja kan, nggak usah nopo wali. Tapi ayat ini menunjukkan betapa perempuan janda tadi harus prosedur wali, sehingga Allah menghitopi wali. Ifham, ini bisa mengalahkan hujah-hujah orang yang tidak mensyaratkan.
Semenjak itu syarat wali jadi populer. Sekarang Anda kan terima wis mateng nih. Bolak-balik tanpa mateng. Oke kan taruh zaman Imam Syafi'i itu betapa susahnya melawan pendapat yang nikah tanpa wali. Disebut kelompok Zuhiriyah. Nah, apalagi setelah saya alim dengan beberapa perbandingan memang ijma'nya sab'ah. Itu yang ayat kedua baca wala tungkihu malah kita bener Imam Syafi'i. Wala tangkihul musyrikati hatta yu'min. Jelas kowe aja geman nek kaya wedok musyrikah tak janggo. Tapi terusane ayat berikutnya kan wala tungkihul musyrikina hatta yu'min. Iku jelas wala tungkihu aja nikahno sira kabeh para wali ing anak wedok sira kabeh al musyrikina ing lanangan musyrik. Itu semua apa banyak wala tungkihu. Kalau angkah tukar kan berarti posisi wali kan. Berarti nak tungkihu hanya tak angkah kayung kihu. Tapi nak tangkihu kan dia sendiri yang nikah. Tapi itu raro bedane wala tangkihu wala tungkihu. Kira-kira nak bener macamnya, tapi itu memang satu prinsip. Lane nggone kula enggak ada guyonan apa guyonane para qurra naik. Itu kula di kitab sampeyan itu judulnya guyonane para qurra napa naik. Di video itu agak cerita-cerita qurra naik terus digojokan. Karena ini ana wong sing apalane wala tangkihul musyrikina hatta yum. Terus dadi aneh. Kemaknane kan wala tangkihu aja nikahi sira kabeh wong lanang al musyrikina ing lanangan musyrik. Wong dadi guyonan. Mulane jare wong Arabi, mahadal mosok dawuh pengiran ngene tok. Dibule salah baca mesti wala tungkihu. Nek ana wala tungkihu kitabul lil auliya. Dilarang menikahkan anake wedok. Akhirnya itu orang ulamatnya, ora itu sarap yang semua itu bener wala tungkihu. Jadi mulai di situ Quran dijogo balwa ayatum bayinatun fi suduril ladina utul. Saya sih diutul ilmu digendini. Repot walak itu dolim. Quran ora kena kita kok itu. Quran itu penjelasannya ngenteni ayatum napa balwa napa ayatum bayinatun fi suduril ladina utul. Pameling-eling. Maka ngoten rusak. Hadis kula wau nerang, umpama ke terjebak cerita perang Uhud. Terus darani para sahabat salah mergo melanggar perintah Nabi goblok. Gobloke adalah para syuhada itu jelas-jelas dipuji pangeran wala tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillah napa Allah. Tapi ke darani bener yo keliru. Kelirune adalah piye wae melanggar perintah Nabi. Wong dikalahno pangeran mergo dianggap napa salah. Mana boleh jeeling dawuh bapak dikandani badhe. Pokoknya nak nyifati Quran itu sing persis. Maksudnya persisnya pancen kowe ijtihad iku ora iso. Jadi nek Allah dawuh ae kudu muni api kudu. Kadang ijtihad itu memang gak ana tempate. Kalau contoh nang beberapa kasus. Mboten den sampean ngerti kuncine ya. Engko nak timbang wajib wae ora kuncine. Misalnya walladzina amanu wa amilus sholihat ulai ka safisan kari ayat-ayat sebenarnya. Wong iman nang ngakoni ngamal saleh itu mesti suwarga. Tapi kok walladzina kasabu sayyi'at ngene-ngene wis neraka. Saya itu pernah ditanya seorang dokter, seorang profesor, Pak Bahak, kenapa Quran itu tidak tarhib wa tarhib? Hanya Quran kenapa tidak ekstrim kayak ulama? Kalau ulama kan ekstrim. Wong sing tau dino, itu sholatnya rasi tompo patang buah dino. Wong sing mangan subhat, sing mangan bukit korupsi, duit ra bener. Sholatnya rasi tompo, zakatnya rasi tompo, kajine. Wow. Kan semi-semi provokatif, nak dawe ulama kan semi-semi apa gunane? Sholat ngwetuk, kosong ngwetuk, tapi medhit, itu ngamali rasi tompo kan seru-seru. Enak ngendikan itu padha napa seru. Nah, saya ini termasuk pengagum netralitas Quran. Kalau Quran ngendikan kan data. Wong iman, amil zakat swarga. Wong sing lakukan elek, neraka. Tapi enggak nyifati itu. Maksudnya Pak Bak gimana gini misalnya. Quran itu tidak pernah menghalangi siapa saja ngamal soleh dan tidak menghalangi siapa saja ngamal elek. Misalnya contoh gampang, ono wong penggaweane iki, penggaweane maling korupsi. Iku ning dalan ono kecelakaan, ning dalan ono kebon. Terus dekne nurani kemanusiaane niku. Keluargane matur nuwun ta ora. Matur nuwun serajan to sing nulung wong dino. Kowe ora iso menenge, wah sing nulung anakku kudu wong bersih ora tau zina ora tau maling bar. Mabar. Mati. Begitu juga dibalik. Wong-wong bener yo kadang maling, kadang korupsi. Mangkola ya wa halal jannah wa inzana wa insara. Akhirnya ngendikan netral itu ternyata penting. Pokoknya kok urusannya pangeran, soal biji urusannya pangeran bahwa kesempatan baik itu bisa dilakukan siapa saja, termasuk mungkin saja preman atau tukang malak ning jalan, tapi iso nulung wong kecelakaan.
Lha iku klirune ulama. Ulama itu keliru wong men. Jadi bahasa itu gitar-gitar, tapi malah mengurangi umumnya Quran. Tapi ke gedung ulama yo ora iso, ulama punya kepentingan daripada ben seru, ben serem. Pasti ben serem ben wong tambah seneng ngamal. Tapi masalahnya kan terus ngamal dihadapkan ya. Dibenturkan. Nah itu terus ana klirune. Ngamal ora usah syarat, ngamal ora usah syarat. Misale ngeten, tak contohno ben ki paham. Wah, nek kadung sedekah kudu ikhlas. Nek iya ora ana ganjarane. Kemudian nek sing disedekahno dhuwit korupsi, dhuwit nyolong ora ana ganjarane. Misale kene. Cek entek oleh muni ngono sedikit teman nuwun. Jadi kowe ikhlas ngekeki 5.000, mbek sing ra ikhlas 100.000. Sing mbok kae wong padha mlarate. Dungane mlarate ku mandi. Lah kira-kira tenanan ndi dongane sing 100.000. Mboten besar mawon. 100 kan. Jadi mungkin dia salah dari segi uang enggak jelas, tapi lebih mendapat doa fakir miskin. Jadi nek kok niku bener Quran ora usah nyifati macam-macam, pokoke wong apik, wong amal apik, wah apik ngono tok ya. Ndak seorang profesor tanya, kenapa Quran itu ndak memotivasi kayak ulama? Ulama kalau motivasi kan seru, kenapa? Seru. Kalau wong sing terus Quran ngene-ngene ganjarane keluarga nyapati keluargane. Nah ulama Quran kan ngendikane mo, innahu la Qur'anun karim fi kitabim maknun. Ini sing ngono tok Quran barang mulya. Kan datar, mun nek ngelem kan. Enggak provokatif, enggak seru ya, mana kurang seru. Ya metasian. Ya dadi wah, lem-lemari ulama seru tenan. Apa ati wong 10 awake dhewe bulet. Tapi setelah kamu teliti, makanya ini kan cerita, setelah saya teliti, memang bahasa netral itu penting, biar kebaikan sama keburukan gak selalu berhadap-hadap. Misalnya ada cerita, ini masyhur ceritanya, meskipun tidak di hadis sahih, tapi masyhur. Cerita ini di kitabnya ulama, tapi tidak ada orang mati. Saking nakali di ini, dia anak ayu dirabiji. Saking rasional. Pikirannya anak itu rumah memiliki, barang ayu tak ada uang godok, tapi ya. Yang majusi agak lebih pengeran, rasional kan? Bagaimana? Jadi dirabiji. Barang waya keloni ini, ono janda yatim. Tiap moro rono itu, diparani rono sampai 3. Jadi si majusi tadi tidak buat diparani ini ngomong. Kemarin ternyata ada anak yatim yang ditanya sama si majusi tadi. Kenapa mbah? Jangan ngomahku bolak-balik kok mulai. Kulo nak eling, anak kulo nangis. Kulo akan memberanikan diri jaluk jenengan. Tapi yang gedok jenengan eling jenengan Nasrani majusi kulo niku izin. Kulo niku wong mukminah kok njaluk wong nopo majusi. Mulai. Terus yang mulai karo anak yatim tangisan kelaparan. Sampai 3. Arep majusi mung pas sampai kelon gak sih? Nggih jenengan teng omah mau kulo bakno. Bakno diterno. Ya baru kayak diterno niku dene terus to hidayah. Untuk napa? Lho misale kowe saiki sedekah syaratnya niate ku bener, ngamale bener. Lah majusi iso niat apa? Ora tau ngaji takrib, ora tau ngaji kiai. Dene roh carane ikhlas. Lah wasi misale syaratnya wong bener kudu tobat, lah wasi apa tau tobat permateni Hamzah. Ora iso. Cerita itu masih kan gara-gara ada ulama Mali itu mimpi ketemu Rasulullah titip salam dari masjid. Di kampung situ ditanya sih masjid itu siapa malah kelakuan yang waduh mimpiku salah. Ngosok Rasulullah salah alamat kirim apa? Salam. Banyak nasi ya, mungkin di situ kelakuannya elek. Jadi dia ini soal ngomong tanya. Saya ini mau tanya hal sama kamu. Jujur tapi. Pulang untuk salam, sangi Rasul gizinnya ngomong jadi akhirnya masuk. Karena dia tahu kalau gitu Muhammad tuh orang luar biasa. Gak ada yang tahu pekerjaan saya tadi malam kecuali saya sendiri. Karena dia tidak percaya Tuhan. Ternyata itu diketahui oleh Tuhan kamu. Nah ini cerita. Kamu nggak mungkin kan? Kamu sebagai ulama nggak mungkin kan? Nggak bilang poso syarat ikhlas, sedekah syarat ikhlas, sholat syarat ikhlas. Nggak mungkin kan? Karena Anda ulama. Tapi Anda juga nggak bisa tentang Quran tentang syarat. Pokoknya pengenalan amanu wa amil soleh aja sudah. Berarti bener Quran bener ulama. Itu tetap bener Quran, tapi ulama orang itu buat abaikan. Karena ulama butuh kemanusiaan. Apa artinya sudah kau nambah undat-undat ini? Wes tak undat-undat lah, itu kayak itu tetap penting. Mau so penting tenan dong. Kalau kau sudah kau uang 1 juta, bariku tahun depan undat-undat. Tetap ya ada beberapa hari yang tertolong oleh uang itu kan.
Itu repot. Nah ini hati-hati. Jadi Quran itu kenapa pakai bahasa netral, bahasa dasar? Karena kebenaran sama kebatilan itu hasilnya nggak bisa dihadapi. Tak labah sing tukang ning masjid sampai tok lakopan hamam betul masjid suul khotimah perkara wedhus perkara do. Wahsi sing qatilu Hamzah sing Nabi mawon roh ajae ra siap dibaringi hidayah. Sampeyan sing gowo liwal Islam teng ora-ora. Masya. Ya pernah ngoten niku wae guru Pak Dina dari kalimat ya saya. Iya. Yes tugale ngene. Saiki wong kecelakaan ning dalan-dalan sing ngurusi tukang itikaf to wong sing cangkruk-cangkruk. Wong cangkruk cangkruk iku sar gratis ya, tim sar gratis wong ning dalan. Ya tapi kowe ora iso kan nyari atno, nak ora apik ning dalan bisa nulung wong timbang itikaf ya goblok kowe motor itikaf kok dimusuhi wong apa ning dalan. Ya, tapi sunai pangeran ngene iki. Angger sing nulung ning dalan-dalan ya wong dalan-dalan. Tapi kowe ora usah menghadap-hadapkan wong itikaf mbek wong. Wong itikaf gak multifungsi karena dia sendiri sing manfaatane dalan iso ndudon alamat iso ngurung kecelakaan. Karena nak kue ngabdolo ning dalan pertanyaane gak sing beda wong. Ya macam-macam. Lha iku ulama sing tukang ngomong apate ngene. Fawaite ulama kan ora nganggur dadi terus sering ngendikan wae akeh. Ora gak gelem kan. Wae ora ngendikan angger ana imane, ana amal saleh itu diharapkan pasti. Bahkan andikan itu dilakukan orang majusi, orang nasrani. Itu ada kan yang pada cipta kan hadis apa malah suruh meneono lonte itu ngelak. Sing diombe ini asu bisa ora kucing. Jadi ceritanya hadis apa malah seru. Bareng roh asu melet-melet jadi nafsirkan asu ini pasti bau. Lonte ini medun yang sumur dibakno banyu mbek sepatu putih. Diombe. Pengiran maksud untuk hidayah. Sing ngombe lonte sing diombe ini asu. Oke, masa abang berubah cerita tarah itu. Kok gak bilang-bilang, kucing ngono cabut orang, mungkin riwayatnya aku, mau ganti apa, kucing. Tapi ulama kan gak mungkin, ngono. Wah berarti Abdul Aziz bang kucing, haram kan? Mungkin riwayatnya aku, mau ganti apa, kucing. Tapi terus gue muni Abdul Aziz di bang kucing, ya goblok. Pokoknya menengah, pokoknya ceritanya ngono. Mengenai agar ulama itu ramati somong, terus balik nih. Karena ulama itu bingung, gitu. Tapi apa? Bingungnya perkara ini kucing dipuji-puji, cuma di suarga waktu ini ada bulgapi. Contoh nih riwayat lo dia makan nih, asu. Kucing kan rapati itu enggak tuh. Nah dua cerita itu agak wanti itu enggak. Tapi semelegin. Ayo asap bulgapi di rumah kucing mau asu. Asu. Nah cerita lonte itu makan asu tak kucing. Apa saya kita sana paham baru, asu di atas, kucing. Karena ngaji kok ini dong rumah asu. Kan tetap kayak aku, lalu lama aku keroh bingungnya itu menengah itu, akhirnya menengah. Ini kucing ya, muni asu, itu menengah itu. Nah itu Quran, jadi Quran biasanya ngotot. Nak ngendikan ini, rasa provokatif. Lalu lama kan provokatif. Pak Ramadan puisan gak terawih, bangun Islamnya apa? Ramadan puisan kok ora gelem garutan bangun wong Islam kan seru. Dik wong akhire dhewe nak Quran lah rawani gitu biasa. Ya manu paham itu. Ana cek la alakum tuflihun kadang-kadang gurine cek ra mesti cek la alakum nak menawa padha. Wis ngamal-ngamal tenan cek napa? Menawa wis salah. Mulai terang. Paham ya tetap dan sampean tambah iman di Quran. Jadi netralnya Quran itu akan manfaat sekali. Biar kebaikan sama keburukan nggak selalu dihadap. Kadang orang mengamal baik pasti itu, kadang buruk jadi. Kalau majusi ngamal pasti cek lagi. Wahsi iman ya pasti cek lagi. Tapi orang wali aneh tak labah untuk dungo suge pas ngerti dia nak. Sing dilakop ya hamamatul masjid. Tapi akhirnya salah berada di wong Murtate binasul Quran fa'aqabahu nifaqan fi qulubihila yaumil qaw nahu bima akhlaqu wa ma wa'adu wa bima kanu nantengan. Terus rumah kan sitok ngono padahal masjid terus sitok ning dalan-dalan gak wahsi. Terus mumpun dari kafat luar yudihin apa? Majas. Lalu dari Siti Ali ketika ditanya, maknane yasa itu? Kowe lahir karepe sapa jenengan? Karepe pengen. Lagi mati sampean karepe sapa? Nggih karepe pengen. Kowe dene nasib wis ngentok apa pangeran ki pangeran ya wis. Saiki dari Siti Ali fasad nak pangeran ben tetep ya padha apa? Mayasa. Dari Siti. Wong iki balik lho. Lah lalu ikhtiar teng pundi Siti.
Mbok balani takok ikhtiar bacok. Diwarai kabeh ya maya tak malah takok apa? Ya iku mau nak kowe maca Quran kan Quran udah wa mata sauna illa ayasa. Tapi nak gak ono ulama sing Jawa kan kurang provokatif. Ulama kan so provokatif. Wong ayu kepen elek ta ora? Mboten kepen ayu terus. Nyatane tetep elek. Wong kepen urip terus ta ora? Kepen urip, tapi nyatane tetep. Kalau kowe kepen tuwek kan yo. Ben menang bojo nyatane yo ora iso. Itu kan bukti dari sekian bukti kan tetap ketok wa mata sauna illa. Tapi butuh ulama kok sing provokatif. Terus final, kowe lahir karepe sapa? Apa pas kowe ra ono iku ndek karep lahir? Ya boten ora roh. Napa diujuk kula napa? Nang kok mati sing nentokno kowe ta pengiran? Ya pengen. Nasib wis nentokno sapa? Ya pengiran. Nah wis wong itu nduk lagi diwacana wa mata sauna napa? Illa ya Allah. Men kula terusaken. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah wa in kanu min qablu qabla bisatihi sedurunge diutus nabi atau qabla ba'dihi sedurunge kautus nabi kula fidolanin ini dalam kesesatan mungkin yang jelas bayinan dising jelas awalam ma sobat kumono ta nalikane kanane kang sira kabeh musibah dan apa musibah Uhud den ana ing perang Uhud dikop disabina lan terbunuh wong 70 mung sing sira kabeh kot asap tunggu teman-teman bos tahu menang no sira kabeh misliha ing sepadane sabin atau sepadane musibah sepadan lorone musibah dibatin perang badar juga disabin kelan mata ini wong 70 wa disabin dan nawan wong 70 min sanggup iki sing repot ae sahabat tak top-tope tetep lali nang sing menungso bareng perang Uhud kalah dari sahabat kita iku wong bener kok kalah mergo perang Uhud wong sama terbunuh pinten pitung sampe pangeran dielingno kot asabtum misalnya mestine iki cara berpikir ora ngono pas perang Badar pe matene wong kafir ping 70 nawan mestine jek susu intine tetep menang mestine becek ya menang dadi pangeran sahabat yo dadi koyo ngene lho Mas Abu ana wong dagang barbati sak miliar lali gang sak wulan rugi 200.000 tambah pangeran isih iling pangeran isih apa eling jare pangeran jek susu 200 dadi perasaane wong mbek pangeran tetep beda. Nah di pangeran gue eling sahabat lali sahabat teman. Pangeran cek eling ning Badar iku mateni wong kafir 70 nawan 70. Barang perang Uhud wong Islam kuaten kok di pangeran cek susuk kot asabtum apa? Paham. Jadi manis hati-hati hubungan mbek pangeran ilingan. Ya contoh gampang ngoten niku. Contoh gampang misalnya pangeran kan eling to koyo kowe kan ora jelas diundang kiai sing Yusuf ya akeh, sing Salam Templek ya akeh. Kuwi kan taunan. Suatu saat siji loro ana sing ngenyek. Lho kae. Ana sing ngenyek harus diundang. Iku nak pangeran eling cek susuk to ngerti. Tapi wong kan ilinge sing masalah kan. Mana aku mau ngeluh aku mau. Mate ku dibelano pangeran iki nopo. Wah. Kok iki perang kote diremeh kot asabtum. Cek susuk tak cek susuk. Lho nggih. Saiki misale bojomu judes, jaluk kowe dhuwit dik blonjo kadang. Wah saiki duwe repot njero bojo judes. Cara pengen cek zaman gelem mbek kowe ki ra dipopo. Itu kan luar biasa. Zaman pertama Rabi yo ra dipopo. Saiki ku gelem mbok klon yo gelem di anakmu yo gelem. Lha ora dinapa-apa nanggung anakmu sangang wulan misoni. Saiki ngamuk cek susuk asline cek ngono cek napa susuk pangeran elek paham pangeran apa mulane melehno kos asabtum mislaiha ora dimo mislah tapi nopo mislaiha dobelan loro mislaiha napa dobelan mana HP kudu maca Quran sing tenanan plang nang bar di khatam malah go berkat kelakuan nang ngono ngono nang waras mulai go berkat buka ya wadal pangeran terus dengan awalam mana asobat musibatu qad asabtum eleng-eleng dadi nek dinyek wong cek tu punya wong teparang-arang sing sering asabtum napa saya kultu ngucap sira kabeh mutaajibina anna hadza kok nganti ngene iku piye dari Quran kowe sing salah malah takok ana apa hadza mutaajibina hale kabeh anna hale kaya apa hadza ana iku hale kaya apa hadza uta iki min aina lana hadza ail kitanu tegese kehinaan kita perang Uhud iso kalah ya warah nute kita muslimun aku Islam kabeh to wa Rasulullah fina perang iso kalah piye padahal dik ditugoni nabi dari pengen kowe salah kok malah protes
salah kok takok. Salah kok apa? Itu hafid kok nasib elek, kok hafid nasib apik. Yo salah kok takok. Salah kok apa? Takok. Kalau sampean pangeran takokane ngene iki iso jawab Mas. Niku kula hafid kok nasib elek niku mboten hafid nasib apik. Nek pangeran takokane ngene. Kena seneng cawe wedok ngekeki dhuwit tantuk dhuwit. Ngekeki jenenge seneng. Ya wis nek seneng Quran iku sing ngekeki aja dikeki. Malah nyoro, takok meneng ae. Wah ada gempan nuntut Quran cuma ditakoki malah iso jawab ya, Pak. Jenenge seneng ya ngekeki. Seneng kok entuk seneng model lho. Ya bagus. Seneng kok dikeki opo. Jadi sing biasa entuk kan takokane. Cung seneng Quran nggih seneng. Hasil seneng ngekeki tantuk. Ya pun nggih. Ngekeki gitu. Kongkong surau pengira. Wajiblah tu teju bela akhirat dengan akhir kumahalus istiqami panggonan istiqbal ingkari kangga. Kalau mengucap surah Muhammad Tahumaning kabeh dua min intian fusikum. Dua ti kekalahan kegagalan min intian fusikum iku sangka salai sira kabeh atau sangka kowe sira kabeh. Li anakum krana sak temne sira kabeh tarok meninggal sira kabeh al markaza ing panggonan perang. Fakhudiltum mongko den inakno sira kabeh atau fakhudiltum mongko dadi ina sira kabeh atau fakhudiltum mongko di inakno sira. Inna wa ta'ala ala kulli shay'in qadir perkara kodine dadi kuwasa. Tapi bola-balik kersane pengiran. Akhirnya sekedar salah, pengiran maringi menang ya iso wae. Dan pengiran terus disalahno. Pokoke mergo kowe salah. Tapi nek mosok nek salah mesti kalah ya ora perkara ngono. Pokoke mergo pengiran kuat. Mergo logika yang dibangun tetap ana salah. Ingat misal iki rumono. Tapi iki ilmu hakikat. Ketika perang Uhud wong Islam kan kalah. Mergo salah. Salah nyarai perintah. Tapi kalau teori itu kamu pakai mesti ono keliru. Nek keliru wong kafir luwih salah. Wong kafir. Kira lucu. Mulane ketika nek nawa ora bisa tapi ora masalahe menyetak mari kalah. Iku pengen aja. Pokoke ngaji ngene iki senam otak. Lha iya, misalnya karena salah. Pertanyaan yang sama kan wong kafir luwih salah. Mulane tetep mergo nawa ala kuliseing. Lan wa minhu an-nasru wa manhu. Termasuk perkara al-nasru wa pertolongan wa manhu lan menghalangi pertolongan. Intine kuncine ning opo? Ya kersane Allah. Nah mungkin maca tare langsung ngono jamu wah iya yo ngono. Wis pokoke ngene ae wis pokoke ngono. Tapi ben ro. Ya sampean ben ro. Kowe nak muni krana salah iku ya ana teori sing ana salah. Rupane wong kafir duwe salah. Ane sing bener ya inna wa ala kulli syai'in wa minhu an-nasru wa man. Dadi ya kabeh kersane. Apa meneh ning ayat ya jelas-jelas disebut memang perang Uhud diparingi kalah mergo Allah ngersakno wa yattakhidha minkum syuhada. Memang Allah ingin menciptakan mereka jadi mati. Ditoro wali-wali kaya kenapa wali-wali ra sugih? Mergo Allah ora seneng nak kekasih seneng duit. Wong muni seneng pangeran kok seneng. Akhirnya disabeh pangeran. Disabeh ora duwe. Mergo ora seneng apa? Lah kok nek kulino ora seneng diparingi dhuwit ra. Iku sing wis mahal syahid. Paham ya, jadi iki Quran ya, jadi nyalahno wong Islam tapi ditutup inna wa ala kulli syai'in qadir. Wa minhu an-nasru wallahu. Jadi hakikate kalah wis direncanakno pengiran. Paham ya, hakikate kalah wis direncanakno napa? Waqat jazakum lan teman-teman males sapa wa ta'ala kum isra kabeh bilafikum sebab oleh nyulaini sira kabeh amron ati. Wa ma te apa wae asoba kamu kenane apa makum sira kabeh amal takok ing dalem dinane ketemu sapa al-jamani dua kelompok Uhudin ana perang Uhud iku batu inillahi mongko kelawan izine Allah iki rodati. Di Quran itu namo tak tenan mau jare krana salah. Saiki bagi idznillah. Mulane nek Quran sing kata. Lah ya mau kan jare mergo salah. Saiki wa ma asobakum yaumal taqal jam'an fa bi idznillah. Tutup tadi itu. Bagi idznillah mongko iku murni krana izine Allah. Wae dira dadi tegese kelan kersane Allah. Mari kena tak salahno aku perkara hafid nginangine kersane Allah. Tenang ae. Wal ya laman bersa sapa wa taala ilmu duren kana ilmu sing ketok mergo maklumate wujud al mukminin nek kira-kira mukmin hakon kelakar. Wal ya laman bersa sapa wa taala alladzina wa kana afaku kang menapek sapa lagi. Jadi Allah gawe perang Uhud kalah iku nggo satu teori ben sing munafik ketok munafik. Walladzina lan wong akeh gila kang den sabno lahum ladina apa dawuh ta'ala qatilu fi sabilillah.
Taman surat semangsane bubaran sapa ngake anu ditali sing perang wa hum abdu bin ubay wa sabu ta'alu apa ndawno ta'alu merene sira kabeh qatil mbok yo perang sira kabeh fisabilillah ing dalane Allah merangi agaahu mbro musuh Allah awit fa utawa bentengi yo sira kabeh ana saing kita alqauma ing kaum anane bentengi ditaktiri sawadikum kelawan ngekehno kelompok sira kabeh sawat manane kelompok ilam tu qatilu lamun ora gelem perang sira kabeh. Manane kena rawani perang minimal ku jek awor, paling gak mukmin musuh-musuh nyangka kita jek akeh. Jadi maksudnya ngeten nggih. Perang kemungkinannya kan dua, sing kendel mlebu ning medan perang, tanding. Sing ra kendel minimal jek awor. Nek jek awor minimal musuh nganggep kita mati banyak. Itu disebut apa bitaksiri tawadikum ilam tuqatil. Kalau udah ikut perang minimal dia terus mulai. Nek mulai kan kesane umat Islam tercerai ber. Mane mulai saka medan perang kali dimulai itu termasuk dosa gede. Mane apa ini? Wa may yuwallihim yauma idzin duburahu illa mutaharrifal liqitalin aw mutahayyizan ila fiatin faqad ja'a bi ghadabin min Allah. Kalau padha ngucap sapa munafik lawan alam umpama ngerti kita ono sing ngerti bagi kita dicalane perang, tatabana tinale kita kumisira kabeh. Qala ta'ala takdiban lakum korona-korona lakum maring munafikin hum lil kufri yauma idzin aqrabu minhum lil iman. Gum te para wong munafik yauma lil kufri maring kekafiran yauma idzin ing dalam dinane insarafu dinane bubar sangka perang itu akrabu wa parek minhum sing munafik lil imani maring iman. Ketika itu mereka sangat dekat dengan kekafiran. Maknane mergo ngrusak wong Islam. Dimaklan perkara ajaru kang ngetokno sapa munafik ing sidani ing sang oleh menghinakan wong munafikun lil mukminina biro-biro mukmin. Wa kan lan ana sapa al munafiqun qabus dunya iki peristiwa iku akrobal wis parek lan imane maring iman min haitsu dzairu saking sisi dzon. Zaman perang urung dimulai kan wong munafik ketok imane kan piye wae kok omah berangkat ning Uhud ku demi bela Islam. Bareng wis ning Uhud malah ketok munafik iki. Kok barang Islam kalah terus pikiran munafik dari Muhammad gak nabi tenan. Ini dibarno pangeran, cara berpikir wis ngono. Buktine Muhammad dibarno pangeran. Wes akhire dene. Nah, ketika mulai itu dawe Allah hum lil yauma idzin aqrabu minhum lil iman. Artinya pas berangkat ora ketok iman. Barang mulai ketok napa? Kafir. Wong munafik itu cara berpikir Muhammad kekasih pangeran dibar. Paling Muhammad karo. Ya paling Muhammad apa? Karo. Mulane kula seneng kadang guyonan kang kemelek itu. Di Islam yo tau tulung Abu Nawas, Nasiruddin Koja. Ini wong suci sing gawe guyonan iki. Jadi dari wong kafir itu nak guyon, ini guyon tapi tenang. Dari wong kafir ini terpelajar. Kata siapa Muhammad kekasihku? Buktinya pas perang Uhud kalah. Masa kekasihnya dibikin apa? Kalah. Dari bacaan Islam. Memang Tuhan punya watak gitu. Dan anaknya disalib juga dibiarin. Jadi artinya kalau teori itu dipakai kan Muhammad kekasihnya tadi dibiarin ke arah di perang Uhud. Tapi teori yang sama sudah dipakai nyerang. Kata orang Nasrani kan Isa anak Tuhan. Tapi menurut mereka mati apa? Disalib. Dari bacaan Islam. Memang Tuhan punya watak gitu. Lihat anaknya disalib juga dibiarin. Itu guyonan tapi cerdas. Artinya itu nggak bisa dipakai ukuran. Kalau dipakai ukuran kacau, apa? Kacau. Mulai dari ulama riyen termasuk Imam Ghazali, mizah, hujan itu mari kerja. Karena banyak hal yang bisa dijelaskan pakai ini. Karena banyak wali-wali yang latar belakang wali hujan, termasuk ya Abu Nawas, Nasiruddin apa? Hujan. Hujan Koja nak mentertawakan dunia begitu. Dia datang ke satu pesta. Macamnya nganggo KB diusir karena dia ada parlente, tidak pakai jas, tidak pakai diusir. Hanya dia datang bawa cara saiki bawa mobil, bawa kuda, bawa mobil, pakaian bagus, jas disambut. Monggo silahkan, ini hidangannya. Mak dene saja. Orang mek mobil disokno ning sae. Bariku mek apem wis disakok sae, dikakno. Ayo jas, kamu harus makan yang banyak. Ini kamu dihormati. Harus minum yang banyak. Ini kamu dihormati. Ini ditanya karena Nasiruddin Koja gila dari yang gila itu kamu. Yang datang itu orangnya kamu. Tadi tidak kamu mati. Setelah pakai jas ini kamu hormati. Jadi yang dapat makanan ini jas bukan jas. Artinya orang modern betapa bodohnya kan, gara-gara pakaiannya ganti berarti mereka kan menghormati jas. Makanya dari ayo jas kamu makan yang banyak minum. Makanya orang sufi itu orang paling bisa menertawakan apa dunia. Mari wali keguyon ya kayak perkarane yang bisa
menyepelekan menertawakan dunia gue kok. Wali-wali gue. Kadang ulama tirabian malah senengane duit. Oh, duit penting deh. Tapi nak ulama sing guyon apa duit kertas digambar. Makanya zaman sahabat pun banyak sing seneng guyon tapi senengi nabi ya karena itu tadi. Tidak semua guyon itu tidak ilmiah. Tidak semua guyon itu apa? Tidak ilmiah. Repotek guyon juga tinggal ilmiah. Jadi karena tadi ya, ketika orang modern menghormati pakaian, ternyata ada naifnya juga ketika dan kita tahu ada kasus Nasaruddin ya. Biasa pakai jas disuguhi, ayo jas kamu makan yang banyak. Ini kamu dihormati, kalau saya malah enggak. Ketika dia dikatakan kita lo orangnya saya sama saya, tapi tadi enggak kamu hormati. Sekarang saya pakai jas dihormati. Jadi yang kamu hormati jas bukan. Saya enggak berhak makan ini. Makanya mereka terbelalak sadar betapa naifnya. Jadi penting ngomong badut-badut itu untuk mentertawakan apa dulu. Maaf nama tuh masyhur. Mengenai bulan. Raja nganti bingung. Gedene raja ora iso turu. Gawe lomba sing iso nurokno dekne kei hadiah. Akhire tukang cerita di iso 1001 malam. Wis gak iso turu. Ganti kedua ora iso turu. Akhire terakhir abuna. Udah cerita gede. Nih para wonten semut. Piye, Pak? Semut itu berbuku. Barang kok jero badhe kan medal. Barang medal kepikiran. Penelitiannya dereng barang medal mlebet malih. Malih medal. Barang terjawab penasaran malih mlebet. Terus tak cinten wis rajane wis samet tuh ngantuk. Cerita ora jelas. Akhirnya itu turun. Akhirnya menang dia dong butuh itu nurut. Ketika ditanya kenapa anda cerita, itu nak ceritanya api menantang, mesti tambah melek. Jadi cerita yang membosankan. Jadi guyon itu ya nak. Mulane ning berjanji diceritakno Nabi wa yamzahu wa la yaqulu illa haqqan. Wa yamzahu Nabi nggih kersa napa guyon. Mesti masyhur ngene kok ana wedok sowan Nabi bareng kesusu kondur. Riwayat kabeh ana segaran wedok ana segaran lanang. Nanti kata-kata riwayat nak sing salam taufik wedok. Ketika ada wedok wong sepuh kesusu pulang kata Nabi, "Kamu jangan kesusu, Bang. Mungkin tak tumpakno anake unta. La ahmilan naki alab dinaqah." Ketika wae mulai mbek sahabat isile unta tuwa ya unta tenan. Ya Rasulullah, jare jenengan ditumpakno anake unta. Lah niku unta tuwa. Dewe Nabi, lah masuk tuwa ya anake unta. Jadi itu manusia ketika anake unta pikirannya kan cilik kan. Padahal tuwek lah ya anake. Lah iki dimaksud teng dibak napa bayam jahu wala yaqulila. Nabi guyon tapi gak bodoh. Lah iku sing angel. Kecerdasan guyon tapi napa? Bodoh. Ora bodoh. Ya kaya mau rasa bikin koja itu sing iso marisi gitu. Tapi dua plus mau pakaiane dijemur ceblok, barang ceblok ilang. Dua mau bojone pakaian ilang ngene ndek. Sing ilang rak klambi ora aku. Tapi dekne tahu pintu tenan. Jadi pas ning keramaian dekne tahu nggawa pembungan ditalekno ning sikile. Nggo nita ini bareng ono cara kene kaya hal bundang kaya hal tidak. Wong kok sakmono iki, nek aku ilang terus piye? Akhirnya sikile ditaleni pelembungan. Nggo nita ini nak iku aku. Bareng dekne turu dicolong wong. Ditaleni ning wong iku. Wong nang mesti parani, mosok kowe aku. Boten kula nggih kula jenengan ora. Kowe ku aku. Saya tadi tak urip-uriku ya. Menertawakan apa dulu? Jadi ngomong sufi ku penting. Kok sing iso guyokno donya ngomong napa? Ngomong napa? Sufi. Yaqulu nak padha ngucap sapa munafikun bi afwahim lan pira-pira cangkeme al munafikun mak ing perkara le sakang ora ana apa mak iku dikuluki atine al munafikin. Walau alimu kita lam yattabi'u. Maknane hakikate munafik walau alimu lamun ngerti sapa al munafikun kita lan ing perang ya lam yattabi'u. Tetep ora ana sapa munafikun hukum ing sira kabeh. Ya kaya dawuh pengenane kok walau aradul khuruja la ajulahu napa ausa wala ingkari hawahum bi'a kaum tetep awarat. Malah dawuh pangeran lau kharaju fikum ma jadukum napa illa umpama tenan melok perang malah ngentekno wong Islam.
Kalau mau datang Siro Ibnu Ishaq nanti kalau critakno ngaji. Jadi wong munafik jumlahe 300. Ternyata sing mulai itu 300 manfaat tenan. Ijek karek sitok ternyata pas perang berkecamuk mateni wong Islam. Lau kharaju fikum ma jadukum illa napa? Ketika munafik wae jamaah teng Madinah melok jamaah. Nabi dikandani Jibril nak wong munafik ku sing mateni wong Islam. Akhirnya mbek Nabi ditakoki, kowe bener mateni wong Islam iki. Kok iso bodoni kan mergo Nabi untuk wahyu saking Jibril. Ngaku harus dikisah. Dikisah. Ya dipateni ya Nabi. Ya bayangno umpama 300 dengan mental itu tetap nang ufuk. Kaya apa malah wong Islam cek. Wong sitok untuk wong sitok nak 300 sak untuk 300. Bolak-balik apa sing dikersakno Allah mesti ana hikmah. Jadi wong munafik mulai iku ana barokah. Cara ora mulai malah majadukum illa qabala wala audhu illa lahum yabhunakumul fitnah. Tetep malah ngambil kesempatan. Wis bayangno Mas. Wong munafik selati gedeng Nabi perang berkecamuk ora ana niteni dikotil di maktul. Tetep pikirannya mateni wong Islam. Paling efektif wong dene balani cara lahir. Iku lawu karo kuciku majadukum ilang ba. Menawa ana wong kanca gedeng kowe terus gedenge ketok kudu alhamdulillah. Mana repot ora ketok. Dadi nak ketok alhamdulillah mergo jelas ra ketok alhamdulillah sane dikonco akeh. Ngono ae pancen alhamdulillah aku li kalmu alhamdulillah Allah napa boleh. Ane bener Imam Syafi'i mun ngandel kula. Kowe nak japi wong ya matur nuwun rahmate pangeran. Dieleki malah nak bebasno kowe. Minimal wong gedeng kowe ora utang kowe, paham? Wong gedeng ora bakal utang, ora bakal nyileh mobil, ora bakal macam-macam. Waman asa ilaika faqat atlaqaka. Wong sing eleki kowe iku bebasno ku. Saiki wong digedingi wong ra siap. Cara aku alhamdulillah. Sing seneng kowe malah ngel-ngel. Wong ngaji dipaksa. Jadi masa iku penak. Dadi donya ku pandanglah cara positif. Sing seneng kowe sanggepe kanca billah. Sing gedeng bebasno kuwe waman asa ilaika faqat atlaqaka ngeculno kuwe ngecul tenan kowe tuh tau disile mobil wong sing gedeng kuwe sing utang kuwe kanca ta musuh sing utang ra bayar kanca ta musuh kanca anak wong liya ora utang ning dalan ketemu rambut dada ya pantes buang nek kanca kan bareng ayo monggo gak kan basa-basi kan ruwet tapi ra dikonco ya ruwet mung dunyo ora dikonco. Tapi intinya sebenarnya semua yang diciptakan Tuhan mesti ono hikmah. Kul kulum min illah. Sama. Jadi kayak cilik ya enak beban rakyat. Jamus. Kita kok yang terus kami di bodoh gede. Kak cilik itu swarga berdua, gede cilik berdua, mereka swarga. Tapi kau gedeng bodoh gede ya hak goblok. Kau seneng tapi rata kapasitas demen kabutan. Biasa anak berdiri pangeran. Anak apa? Berdiri pangeran. Sekarang ini orang jelas-jelas ini tombol. Ora jelas itu khase menungso nyerah pangeran ora jelas. Ya sae. Jadi pamit umpama munafik ora mulai malah bahaya. Wong karek sitok mawon mateni wong iku tenggene sira Ibnu Ishaq. Jadi kowe tok sedekah wa lazim ketika dhewe napa lau kharaju fikum majadukum illa qobala. Umpama tenan melok perang gak nambah itu kowe kecuali prahara. Qobalan prahara sing gak terkendali. Wala audhu khilal mesti yabhunakumul wis wafikum sama'una lahu. Dan di antara munafik ana wong-wong sing dadi intelijen sing nguntungno wong kafir. Sama'un jarane intelijen. Manis sama'una lil kadhibi akaluna napa historien wong munafik ku hakikate intelijen yang kafir. Sama'un tukang rungokno. Kok terus ditari dikekno wong. Lah nek sitok wis ngrepotno tak 300 sama. Iku pengeran iki tawangane munafik mulai berbeda wong Islam tapi hakikate nguntungno napa wong Islam. Kados wong gedeng-gedeng kuwe iku asline dadi kiai setengah desa gedeng berarti enak kan setengah desa ora ngel-ngelo kuwe kan. Lah nek sak desa kabeh karek loro berarti malah enak. Karek turun sing ninggal. Tapi wong ora siap lho kan rata-rata wong napa ora siap. Sing ra siap yo ben ra siap, tapi sing siap yo ben apa? Siap wong dhewe-dhewe. Ya wong napa? Dhewe-dhewe. Itu nak fatwa Imam Syafi'i wa man asa ilaika faqat atlaqaka. Wa man asa ilaika faqat atlaqaka. Wa wa alam wudat sing bersa to sing bersa. Melakukan perkara yakumuna kang padha nyimpen sapa munafik minan iki. Alladzina rupane wae badan ladina qabla au nak qalu ikhwanihim padha ngucap sapa munafikin ikhwanihim maring golok. Ini wau
balik teori wau nggih ikhwan teng mriki menurut zahir ya menurut zahir. Karena enggak mungkin kan wong mukmin dianggap kanca munafik fil haqiqah. Idine dalam agama wa qatun temen nulis wakan jan law atau unama kudu. Mau padha nuruti semua ngake nek kita isu ada ukudin au ikhwanuna kuud. Maku itu mongko ora den perangi sapa ngake ora den pateni sapa ngake. Sekedar ya, pokoknya teori kula wau terus nggo nganti khatame Quran. Di kula maca tengene asbabun nuzul innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bainahum. Kabeh asbabun nuzul cerita, mriku nu kelompok Abdul bin Ubay sing munafik tukaran mbek wong mukmin. Mestinya kan yang satu tidak mukmin kan? Tapi karena secara lahir sama-sama mukmin, Allah ngredaksekno innamal mu'minuna napa? Ikhwah. Dan itu termasuk bahasa sing menunjuk zahir ya, menunjuk napa? Zahir kasus wajadaha tagrubu fi ainin hamiatin. Padahal hakikatnya enggak ada matahari yang terbenam di mata napa air. Maku tidur rajin parangi semangat kul ngutapa sira kabeh lahum maring kabeh fatro umum kono la sira kabeh ito la sira kabeh an anfusikum sing awak sira kabeh alamat ing kematian ing temen sira kabeh iso dikina bener kabeh di anal qauda ing dalam sak temene ora melok perang winci nyam napa kok mesti sange mati. Wana jalan tumurun visuasa. Dan ini teori kula nu bukti nak teori kula bener gini. Umpama tenan perang Uhud sebab saleh sahabat, tentu sing mati ya dianggap mati dalam keadaan salah. Tapi nyatane sing kapundhut ning perang Uhud dipuji-puji pengeran. Wana jalan tumurun visuasa ing dalem wong sing mati saya tepo dawuh wala taksabanna alladziina wala taksabanna lan ojo nyangka sira kabeh alladziina wong akeh kutilu kang den perangi sapa alladziina ditaku lan kaswatet kutilu. Ini macam kiro asap itu penting. Iya wae kiro aku tilu itu ono bener. Mergo koto azizun al-hab maknane ngetok tampar kitok. Diketok kitok. Tapi nak koto azizun al-hab lan ngetok. Padahal dalam konteks hamzah ora sekedar dipateni tapi dimutilasi. Nah dimutilasi berarti ora sekedar diketok tapi diketok. Lan ana qiraah buat tasdid. Napa? Maknane kutil. Diketok. Ketok. Tapi di bang Quran asing rakau ya, apa lo ngono budak malah apa budak. Joko tirakat nang duwe ra iso malah ben tirakat ditakwe batas sih malah. Nek satu tombol matenge tak terangno. Damai napa? Damai. Aduh, korek. Ya tapi kan kudu roh, ben roh maziyai kiroa. Kutilu ya bener, kutilu ya bener. Mang faktane ana sing kutilu. Nggih memang kasus kantor Hamzah macam kutilu tenan to kan itu dicincang dimutilasi jantungnya diambil bisa dilihat dalam jalan Allah li asli kini seperti karena area karena Allah amatan atau buat songko mati balik utai syuhadai wahya untuk ngomong sing urip ing karobi wis urip jejer pangeran juga kan lah ya umpama krana salah tentu ndak mendapat posisi ini arwahum tegese utai arwah syuhadai uti hawasi itu yurin ing dalam telah ini lho ada ampun panganan apa teleh iki ku namane teleh manuk niku lho ada pakanan teleh kudiren kang biru napa ijo kudiren bu ijo biru kadang kiai manane ijo kadang manane biru nah kadang kiai buta warna ijo be biru rapati ora beda lah kula ora bedane iki ijo be biru napa bedane kan nabi Khidir ijo to biru namun biru kok bayangno kiai nganggo serban biru ijo kan kudiren ijo bet kayak orang itu. Gak misalnya langit itu bahasa Arabnya kan kadang sama akbar. Langit itu biru deh. Tapi nak terbalik aku pikir untuk bayang biru terongan ya orang. Orang Arab. Tapi jelas orang Arabmu namun itu sudrun. Ya cuma antara yang itu biru, udah roya. Jadi nanti dalam apa? Suara. Hai saat kiranya ke Arab sobat. Mergo bahasa Arab itu kadang bahasa yang sebelum Quran. Ya meskipun nak darani kadang ya ono salah. Misale janubun niku gak janubun putih. Simalun. Kiro. Jadi simalun janubun niku. Mboten. Simal iku kiwa. Kiwa iku kidul. Lor. Janubun. Kidul. Lho janupun itu tengen. Lah iya wong Arab ku bayangno apa madhep ngetan. Dadi wong Arab ku lak duwe bahasa Arab. Oh nggih. Wong Arab ku bayangno apa madhep ngetan. Lah darane janupun iki kidul. Simalun. Loh, berarti kan bayangno wong. Iku bahasa jenenge kok. Tapi nek Quran darani bener pokoke tengen. Lah misale innakum kuntum ta'tunana
anil yamin. Qalu balam takunu mukminin. Jadi maknane kan innakum sak temen sira kabeh tak tunana. Jadi ketika wong ning neraka itu para pengikut kan nyalahno pemimpinnya. Kamu itu datang anil yamin. Tak kira benar. Mana anil yamin temeriku kinayatun anil haq. Wong Arab nak darani bener iku tengah. Lan disebut ashabul yamin. Wong bener. Nak wong kliru ashabus shimal. Lan disebut innakum kuntum tak tunana anil yamin. Anil yamin jadi soal. Tak anggap itu bener. Paham ya? Itu bahasa Arab. Bahasa Arab. Jadi orang bahasa Arab, orang bahasa Arab. Bahasa Arab itu kadang ngoten niku ngukure kadang iki zaman jahiliyah, zaman madhep ngetan. Zaman madhep apa? Ya zaman soalem. Nek amanane Quran ana tafsir di bangsa Islam mikir, tafsir ana sing tamat. Kulo gak ada tafsir sak dunia, termasuk tafsir Wahabi kulo. Tafsir Syiah gitu. Ya tak aku perbandingan mawon. Cuma sing kula pakai nggih tafsir Bawawi, tafsir Tabari wae tafsir untuk tamat ahli sunnah apa. Ini kula nggih duwe tafsir sak dunya. Nggih kepentingan kula niku kadang njaga lugat. Nggih menjaga lugat. Jika sesuatu misalnya kutilu ya semua kiroa, tapi nyatanya ya faktanya untuk Said Hamzah menjadi kutilu. Tapi bebas kutilu bener dalam konteks Hamzah terus buat wajah kutilu tenanan ya mesti lah. Yang orang dimutilasi apa? Tapi nak pas Said Hamzah menjadi sampai kutilu, tapi lihat nih kutilu. Lain anak guyonan Ibnu Katsir tahu ketemu penggemar Imam Asim, dia ketemu hujan pada wong alim. Guyone kan udina lil ladina yuqataluna bi annahum zulim. Kan ana sing maca udina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulim. Iku piye? Dari penggemar Ibnu Katsir. Sing tok izin sing jaure. Sing wis mati ya sing swarga. Berarti nak maca kan udina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulim. Wong-wong sing saiki perang, itu untuk izin kok pengira. Kan lama sekali sahabat tidak boleh perang. Berarti sekarang boleh perang mergo untuk izin. Untuk izin perang. Bahwa mereka sekarang perang itu karena untuk izin. Tapi kalau kita kan mau tahu udina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulim. Orang-orang yang pernah diperangi wong kafir zaman Mekah, saiki periode Madinah diberi izin untuk melawan. Jadi memang kalau sampai itu memang caranya begitu. Caranya itu selain riwayat, tentu asumsinya pertama itu riwayat. Memang ada dialek-dialek ilmiah juga. Ya ada dialek-dialek apa? Ilmiah. Ilmiahnya adalah sekarang yang sedang perang wong urip tau mati. Wong urip kan? Berarti yuqatilun kan? Tapi mendapatkannya izin perang karena merujuk banyak orang Islam yang dibunuh wong kafir. Terus itu sudah dialasan sekarang boleh perang. Berarti udina lil ladzina yuqatalun. Biasanya kisaran-kisaran sabah itu begitu. Seperti tadi kutilu konteks Hamzah. Tapi kan tidak semuanya mutilasi. Terus melok-melok, mau roh wae. Jadi bangkit bingung, ngotak putus jadi kowe berroh. Nah nara wis meneng ae. Cuma khawatirku sing mbok tasdid marang lafat kutilu malah bingung. Yurjaku natin maring rezeki sapa kabeh aku nanti semangat sapa kabeh min semaril jannah sanggeng buah-buahan swarga. Farihina tur seneng banget. Atau farih niku sifat napa termasuk napa boten sifat musbihat. Jadi farihina tur seneng banget. Alam itu mirip. Umpama salah kan dimaki-maki pengenan, tapi nyatane suhada Uhud niku yurjaku cek farihin seneng banget. Oleh seneng banget bima kelan perkara ata kang paling ngakeh sapa Allah min fadlihi saking fadhole Allah. Dan ini pangeran yo nyindir min fadli umpama salah lah saiki wis min fadlihi wis sepuro pangeran wis ra sida kabeh ora wis min fadlihi wis ra kena dibantah wong dari kapat dua yuti napa maya wong to fadl wis ra kena dibantah salah Allah untuk fadl salah apa Allah untuk napa wasi kurang salah permata ini Said Hamzah wong paling disenengi Nabi malah untuk napa hidayah salah Allah wong untuk napa fadl umpama salah. Wong hal itu ngake istabsiru nabi seneng sapa ngake prohun nabi seneng ngake ngake seneng-seneng sapa ngake bila dina kelan wong ngake lam yal haqu kang ora metu sapa lagi nabi min khalqi mereka memberi kabar gembira pada mereka yang belum mati min ikhwanihim al mukmin jadi yang belum mati dimotivasi ora usah wedi mati syahid mergo mati syahid ku kepenak wa idalan kebatan naladina podawo an la khaufun alaihim al tekse kelakuan aidian. Iki wong-wong sing urung mati, iki ora usah wedi mati. Mergo mati sahid itu la khauf. Ora ana kuwatiran kumujud elek sapa penali malah dinati sing ngake lam yal haqu kang ora ketemu sapa lagi nabihim walahum yas. Kok nggo ae waladina amanu napa bertakadu dzurriyyatahum bi imanin wa alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'.
Jadi misalnya kira ketemu derajate para nabi, para wali, tapi nak kowe duwe niat anut, iku sok ben dibayar. Jadi anak putu sing amale ra imbang mbek kowe. Mulane lah anak putune kiai ra perlu ngalim karo mbah bae, untuk ben padha wae. Paham ya? Malah anak iya, pancen niku janjine, pokoke wa ma alatnahu min amalihim. Lah wong saiki wong drengki, ora ngalim kok mbah. Ngapa iki bonus malah kok soal. Wong nak goblok e. Iki putune mbah iki tapi ra koyo mbah, ra koyo mbah piye iki didesain pangeran. Pangeran kepengin ngetokno ra koyo mbah lah keluargane. Waduh, malah mbok protes. Lho kok. Aku wong ape entuk bonus mbok protes. Wong ora ngene. Kurang ada protes wong. Napa? Walahum lan ora ana wong akeh ya den iso semangat belajar di masyarakat. Al makna te maknane ngene ya kohuna seneng sapa wong akeh di amlihim sebab amane wong akeh sangka siksa wa parasin. Lan sebab senenge wong. Ya tabsiruna seneng sapa wong akeh dinikmatin sebab ana nikmat sakin minak wong. Tetep anane ganjaran krana murni kersane Allah. Wa fadlin lan bonus. Ziyadatin tegese tambahan alih ngatas sawah. Fadlu luwiyah. Bonus. Mulane ning fikih nek ana baik ana mustari. Lah wong sing ra kanggo jenenge fuduli. Lah fadlu wong luwiyah. Dadi nek wong Islam untuk fadl untuk luwiyan rezeki saking Allah. Sak dhuwure keberhaan, sak dhuwure napa Mun kula nerangno boten-boten misale umpame sampean saleh. Tak aki-aki sampean saleh 80 tahun. Nyatane swargane selawase lawas. Berarti ngamale sampean umpama krana ngamal 80 tahun wis buk. Wis napa? Buk. Wis cung metu ke swarga cung. Lah ngamal 80 tahun entek. Ora ono. Berhubung swarga fadhale Allah, ora bakal umpama krana ngamal entek. Wa anna wa la ta'tamna Allah bil fasti atfan wa anna ala nikmah wal kasri wa inna wa istinafan. Nak kira kita wa anna wa ana sing maca wa anna wa ana sing maca wa inna wa ta'tamna wa ta'ala la yuzi ora nyonya sapa wa ta'ala ajrul mukminina ing ganjarane wong mukmin balik suruh balik ganjar sapa wa ta'ala